Halo, haru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boloku, hari ini info berat. Nek Pasuruan, saya izin sehatnya ngelambune ya, mbah malah mulai tukang yang berat. Caranya malam ini sore mau berat, engkau pengin berat nih. Lampunya cek di setreng, boloh. Ki infone rolasap selikurannya 16 walulasannya bolu totalnya 4 likur moto biasa dihitung 12 sap bolo middle rake tok neng duur kono lah kek cek duru woi mite ndak ketok bolo kwe atus nanti wedi hah? Oh, Edi biar di sana Edi. Infonya anak uang kecegur peceran. Soundman-nya anyar. Oke, boloku. Lanjut. Powernya pangga, gawe pas lab. Panelnya loro soalnya nggak sedeng. Powernya gawe anek 14, MC 20, MC 10.000. Wes jumlahe kuwi pokoknya. Papat taruh papat, wolu, wolu taruh limo, telulas. Oke bolo. Jolali yang butuh produk paslab bisa langsung japri saya. Ngono ya boloku. Oh jolali, japri, pri. Ya cek diupayakan ngomong cek arep genduren cek bolo iki acaranya sunatan karo ulang tahun jadi leren cek kalau wis bar leren langsung gas berot mana tukang lampu ya kesulapan ngono nyetel lampu sulap-sulap ya ngono. Kalau ya jelali ini sepanggah paratel bime KB 10 siji loro 4 5 6 7 8 songo 10 bim 10 setrobone 6 kayak apa jenisnya mini brute loro parlete engko loro nang dhuwur. Wah, sulap. Wah, menyala bangku ya. Menyala. Saya sih tak fotone, Cuk. Guys, di jamin apik kuning sri dipoto rasu tak sulap enteng. Nah, bah. Nah. Oke, bos. Ki acarane sunatan, tibake sunatan dan ulang tahun. Ya ngajak lali. Like, comment, subscribe dan share jika video ini bermanfaat. Mau ngacak ben cek li celih celih gak ngacak barang kayak wong benah wis ngono ya lur videone aku serana sing tak omong nih aku wis bingung reviewnya speknya ya sepanggah ngono-ngono kuwi ae pokoknya panggah nggih siap ngomong sih mangane ready. Piye to? Wis ngono tak mangan sik. Soundman-e turu. Oke.
penyintal lagu san. Penyintal lagu. Solawat pembukaan sebelum anu. Apa? Ya apa? Ora nang kene nggone ora perlu floor wisan. Wis ngono ae bolo. Ora kontrol-kontrolan sone madhepe. Madhepe nyang tero apa. Oke. Oke wis ngono ya bolo. Wes, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.